Sopok kuwi? Yan. Mbakku dhewe. Bojone lek bodong ta? Hooh. Mosok kowe mboke uut. Ayo. Iki. Duet nih. Iya. Sing lanang lambe langsung. Ayo duet. Sone apa? Tiba-tiba pacarmu kuwi to, Ndok. Pundi? Kuwi ta. Mboten kula jomblo. Iki koncane sing mesti ning Facebook ya iki. Pokoke tengerane masih iki nek foto lambene di mesti iki. Ben apa kok ngono? Ben ra ketok moncong e to. Senajan moncong tapi ganteng lo, Mas. Ganteng opo? Delon ta, lek iku gak moncong kuwe karo kuwi gantengan kuwi. Iya. Buktine aku milih kuwi. Lho, kowe arep milih aku mergo aku nduwe bojo ya. Masa kowe nduwe bojo? Urung deng bojo kemarin tak idek kok. Ayo. Amin dasmu kuwi. Amin lah tak. Modelmu koyo cupang. Apa ya wis dhewe anak barang ngono kuwi? Mbun. Oh, dhewe anak. Iya. Wis gedhe. Gung. Mas apa sa? Mas Sugiana uploaden ning Facebook ya, heeh. Bojone mari didek. Eh, no, jono. Seplok kowe, no. Eh, ya wis ra apa-apa. Penting sesuk. Eh, anakmu sing lambene guwing ndek nane ta. Heeh. Dasmu kuwi. Lambene. Lah iya. Eh, tapi irunge kaya kuwi. Apa bojoku tak mbok gendak? Cara bojomu SCTP. No, katen no. Wes semua orang terus ini aku. Iya. Iya. Sawangan. Apa aku kurang hati? Apa aku iki kurang sayang? Sing tak jaluk mengerti ni, yang tresno ku mengaruh kowe. Ora ono liyane ning atiku. Sawangan kae sawangan.
hatiku neng kowe, koyo sayangku kowe. Selawasi mongkoy. Mas, kenapa mas? Panteng tangi, lagu kita nggo sapa? Lagu niki wau kula spesialaken mas. Kanggo ramone jabang bayi. Jabang bayi yo, nek ngasi bojomu. Pene gak gampang. Oh,